Gue sang utam sekatu ben cuwuk kalau wonten bayem turing kakek parang kato ben kato reken nuhoni pamitan saking jemi ke rombongan pun Mas Harjito saking Yadarjo kalau wau ijeng sonten kadang kulo saking suko jemi ke rokok Mas Harjadi dirasan kang karwo gih mbak pilih wakdal mirung kan napa niki oh sejuta cinta. Ambo pilih mangke sak sampunipun lagon sejuta cinta mangke Mas Harjadi saking suka kepareng medal merungkan badhe nyuwun request gending nggih. Mumpung menika wajah baru-baru. Paling neng lor ya biasane ning kidul ngono ku ya biasane poneh ning kulon ngono ku alah wis luar biasa. Tangkane dhewe. Ya Jo sejuta cinta gak aturaken. Oh,
sejuta cinta ingkang kepareng kagem ben suwuk. Mugi atur dumateng sedaya para kadang sutresna. Wondene selajengipun menika katur kadang kula saking laladan suka. Nah, niki anak yatim niki kudu diurusi Mas Haridadi. Sak sampunipun lengser ing mriki nggih glerek idul terus ngulon. Monggo atur dumateng Mas Haridadi. Saking suka nika kepareng mumpung nika wonten wajah-wajah baru. Mumpung wonten wajah-wajah baru. Nggih, mungkin diurut ke ngler ngidul terus nglerek ngulon. Nggih. Sajake bener sigrak tenan, cek nom-nom nutuke cek akas-akas. Cek akas-akas. Sindane yo ayu-ayu Mas Arti nggih. Nggih, aku gak wani arep takon iki. Ndan? Gak wani gak repel kata aku. Iki wetone ndi sak kaya ngene-ngene. Nggih, kula kek arep jawab ngko dadake mbate nggih nyuwun pirsa piyambak nggih cobi. Nika saking wewengkon ngawi sedaya Mas Arti menika. Wes cara bijine 95 100 sampean iki. Eh? Ora ketok. Nggih. Ya, iki cara aku rung kadung tak tanggap tenan iki. Sumpah lho. Nggih, wong kadung kok dempeng ngakek 5 dino bar mbok sak urung ngene kok ya. Lah iya, ora ngerti. Lah nggih. Dek biyen niku anu Pak, nalika Pak Yono niku gadah wati laras. Niki wati larase tesih mboten Bapak-bapak ini. Larase tesih menika nunggak anu wati. Mboten piantone wati larase tesih mboten. Malah nek mun mboten ngerti ya. Njenengan Pak nggih. Nggih. Niku riyen gen kula nek gak wanti laras rumoh Pak, saestu riyen. Terus wanti laras gogrok ganti nunggal laras kecer kabeh riko. Gogrok kan terus ganti muda-muda ning nggih. Yeah. Malah niki wanti laras niki urung ngopo-opo niku lahir yeah. Mam dereng. Nggih. Yes. Cek sunate anak kula sakniku anakku yeah. Dadi mantan dhek wingi niku. Nggih nggih. Ngetren-ngetren niku. Edi mau tesih belajar? Nggih. Yeah. Wah, Edi tesih cilik niku. Lah nggih tesih belajar nggih. Terus niki wanti laras nadete nunggal laras niki nggih. Nggih. Alhamdulillah mudah-mudahan niki mengke dados sing remboko. Amin amin. Kuncara ing gegono ngoten. Amin nggih. Iki gendinge apa ya Mas? Lah pun derek jenengan merdeka kemawon. Niki mengke ngaten. Nggih. Madhepe pan ganti. Oh, nggih. Gelo terus mengke munggah apa mudun to ten ninggal katresnan. Dadi awale niku akite gelo, nggih. Terus saya pikirane seneng akile ninggal katresnan ngaten. Katresnan. Oh, nggih. Oh, ajake kaya ngerti-ngerti yo gending. Wong biasane senengane selindru nggih. Aja kaya wis ngerti pelok barang wis. Wong desa saiki serada. Nggih. Sekalian ngaten keranten menika niko kula bakulan ten sepedah niko mengke. Nggih. Niki wau Pak Desanipun Mas Arjito sinten kadang-kadang pun kenging mriki mengke dalu wangsul mriki malih ngaten niki. Niki namung kula mengke sekalian badhe menika badhe nyuwun pamit terus ni asal kula dodol asal kula ider. Nggih. Namung kemawon nderek donga mawon. Nggih. Anggeni pun, Ami Sudo Kang Putra Amu Siwi, An Pejelani Akrami pun Dik Darmaji. Mugi-mugi Purwawadya Wasono sampun Mangke Rupido. Temantene kaken ninen-ninen, kadoso mungkin-mungkin temantene dados sakinah mawaddah warahmah. Jenengan sekecak ning antos paripurna sedaya pinarak. Nggih. Ning ya dimirengke riyin ngonjaluk napa tuku gending ora dirungokke. Nggih, kita tak rungokne sik. Lah. Yo co, niki bayar mana lagi? Oh, nek umumnya wong tuku niki mestine bayar wong tuku kok. Mending mengge pantas-pantas mawon kok. Lah nggih. Nggih. Pun monggo totoke bayar. Ketawang mana wetani nggih? Nggih, ketawang. Ketawang napa riyen? Nggih. Monggo gelo dhisik. Oh, yo gelo sik lho bar gelo lagi tresno kok. Monggo. Kecan, Mbak. Oh.
sas pinten-pinten lelagon kepareng katemben suwuk. Utyo pangkasing durhang koro.